sarik kawong tiwiru telu ngatiku bingung mikir sliramu tinolak bali mah ngulon kita nebali tiwas enten ora kelakon sing lara iman selamat rawi-rawi rantas malang-malang pun ya iyo selamat saking kersane Gusti dulae anakku sing ayu dhewe besok yen wis gedhe moga pinter sakolahe takut tangi botan manis aja mung bejer nangis satya bocah kang masih pinter maca pinter nulis tak rewangi sing duduk sumur mbok menawa metu sumbere tak rewangi totowan umur mbok takut tangi botan ayu aja mung pijar nafsu yen dituturisiku supaya selamat rahayu dulae semut-semut anakku sing ayu dhewe cekedip besok pintar nyambut gawe anakku sing bagus dhewe dolahe besok dadi pinter nyambut gawe kelatih kabupaten Tubagan Boyolali Sinulya Kabupaten MK Pastor Sari Sowan Yanto Gadangi karo watone sabar narima. Pegatan lan semanten wonten momong kasuwuk Mbak. Nggih, selajengipun kloso kasur walang kekek jaipongan. Kloso apa kasur Ayo. katampen walang kekek jaipongan. Iki lho. Sinulya kang kala jigeken gelaripun tayub